serampat ke sini, bawa, yuk, serampat, yuk. La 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pak Bayu. Nggih. Telek. Nggih. Ngapa to? Nyapa Kok to? nyapa lho kok. Isi aku maca nawal kok telek iki lho. Enek wong Nesu salah kok lho. maksudane telek iki lho. Lah salahku apa, dosaku apa? Ayu dikendangi karo nada. Yuda joget dikendangi karo nada. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Ngono jenenge ora ngenyek. Alah yo wis genah yo wis tanjak barang lu kok. Oh, pengen joget. Kudune nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndol. Yo kudune ngono, joget le tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi dodo nyoh dodo ngono. Ndi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Yo pengen. Ayo, yo nan kendangano. Kendangano, dah. Yo. Wes enak. Sik ta sabar. Lah lah. Lah. Terus yo. Ah. Asik. Tangsali. Oh. Wes. Aneh iki aneh nawala niki. Nawala. Nawala. Apik ya. Apik, Kok yo ndolo-ndolo. Mas, Apa? sing luwih alon. Maksudnya iramane. Iramane iki lho. Ngapa to? Sing kaya biasane lho. Modele iku kaya ngendangi wong mengi.
Gaya alun-alun. Monggo dipun Rasa paham. gelo. Monggo Niki dipun- wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugini. Ayo. Oke, Monggo. oke. Ayo buka celuk, nduk ayo. Monggo Podang langsung. kuning. Podang kuning. Monggo ayo yo. Monggo. Ya, Dek. Esuk awane ngomah ora rasane. Yoran nang goleki sing tak sayang. Mumpung miterang goleki. Ora kasa esuk awan kanthi bengi. Aklar kang samya sebo